Ci banci nadamu lanang wedok. Wedok. Sisi tak suwek lambene. Ayo coba. Suara angin sing ngredu hati. Ya, cok aku lak wis ngomong. Kowe nek petuk karo Percil aja ngerusui Percil. Jeng, kowe ngerti? Kowe tak klebokne kebo kapok kowe. Anu Mas, aku iki terok-terok. Santai. Terok-terok penonton nek wiwit ngono ki lho. Ora usah terok-terok. Ora wet-wet iki. Dene jaranan apa piye? Mosok Tawonyo. ampun no Mas. Ngene padha lanange gelut apa piye? Lho. Ngakoni padha lanange lali. Kowe lek ketok lanang ya bar arek. Kowe nek wis dijak gelut ora wani. Lali aku lek padha lanang. Iya. Coba ya. Wah, yo tatoane, Cil. Ndi ta? Ndi ta? Goblok berceriping tok. Nah, yo kadas ngono lho kaya. Padha-padha. Sinden kok kadas. Trah tak budidaya timbangane sontek pemutih, Mas. Iya. Mangkane nganu panune tak budidaya ben rata. Sik to lah panu ya kaya cipir-cipir ngono kaya. Ora lek roto ya tuh ya pian. Rata apa enek panu rata ya teng glentong kuwi. Yo engko dirabuk to, Mas. Rabuk diengkulmu padha jamure tapi ora kena dirabuk. Ada berapa? Suara angin. Ayo coba. Suara angin ngono lho. Lah. Angin sing ayo to. Ora sok ngono. Wedok wis suarane. Tak kuat temen-temen kowe sisi. Piye to klak klerune. Sing halus Iya, kok iya, macak iya. sinen tak giyecek ngelengunan kowe ngono. Iya halus ya Mas. Halus. Sarang. Nadane. Lah cangkemku enek yo ngene iki lho, Mas. Sesuk ora sangge cangkem kuwi. Lihat piye? Nggih cangkeme liyane sapi apa-apa lho ben ngeweh ae. Suara angin sing ngredu hati. Coba. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Hebat. Pengen nangis neng Subhanallah. Ojo mbok gas. senajan Ben-ben ono ngipi. Iki nek gak ngenekne bener. Kuwi bener, Cil. Bener. Mas. Oi, ambune telek lho Mas iki. Oh iya, sorry. Mbak, maksudnya ora kaya ngono mbok sing halus lho. Sing Sing halus sing kaya- penak. terus, Sampeyan terus. suarane penak lho. Aku nek lagu ngene iki ndandut ora patek iso. Terus Isane Kula lagune isone alus-alusan. Apan sinden klasik. Oh, iya. layak lupamu kayak pelituran. Kaya apa Mas? Kaya apa? Kayak pelituran. Kok iya. Jajal, kayak nembang napa? Ya, menurut tak derek jenenge. Kula ular kambang nggih mawon nggih saged. Pelok napa slendro? Monggo sak kersa. Pelok slendro nggih saged. Lho apa kene? Lah pelok-pelok tok, selindro tok. Aku bakul esok. Angel tek mari kene mudhun Aku langsung pelok. bacok Iya cengkok. bener. Ruang ular kambang isi Iya, klasik. wis. Jan meneng. Anu, ular kambangnya ini kok ndek ben sampun menika gentes bawa mawon nggih. Oh, nggih. Mbak pilih Angel to. Angel. Wis suwi dibacok wong Angel. 3.000. nyapa to Mas, nyapa to Mas. Wah, iya ora wis kono to. Lek sampai kesabar aku memuncak. Piye Mas? Gasmu ilang. Jalukanmu apa? Ya Maksudnya engko tak genti ndastrek Mas. Lho. Lah ora mlakumu iso ngene ngene akhire Lah goblok. bawa napa Cahyu? Napa Cahyu? Kula badhe bawa jenang gula mawon. Pelok barang. Milok barang. Nangkul. Yo ngomong ora apal, biacok cengelmu ngono. Pelok barang. Sak pinten, Dik? Sakmene lho. kok yo Dik Gudi loro. meripatmu apa Pi? Anu- Celuk Dik lho. Oh, tak kira bocah. Om. Om nggih ngapunten nggih Om. Oh, Dek iki wis ora sida nek no. Ora rasi. Ayo. Jeneng tak bawa. Ayo, bawa sing Tak apik. iko bake bagus ya, Mas. Ya, lumayan lah. Ora usah padha dengenane kapan aku mbok duduhi fotomu karo lanangamu gah aku. Apa to iki janeno kok kaya sapi wae. Lanangane awireng. Kayak ngono trane nganune petengan, Mas. Oh iya. Ayo, Dono. Gagarane
duat kuwi jane. Alah, penak jane suarane kelakuane sing bosok. Penak suarane. Lho jenengan ki ora ro ta swara piye swara wedok, piye swara lanang piye? Gak roh Mbak, piye ya suarane? Lak suara wedok ki piye? Nggon sikil. Oh, ngono ya Mbak. Lak kok Halo. ki suara wedok. Heeh. Halo. Lak suara lanang. Halo. Oh, berarti lak mbegar ki lanang, lak ngingut ki wedok. Jajal. Regine sampean ngerti ora ora? Roh ora nek iso ngene iki wedok. Apa sebabnya? Lek sebabe? Tak kempit, Mas. Sik, aku tak jajal sik. Jajal. Dikempet. Iya, Tet. Kena. Masa? Iya. Ngene iki pane yo mak perpet. Nah, dikempet. Jajal dikempet ya. Ayo. Tutu, ayo toh dikempet sih. Iya, Mas. Lah, Halo. Oh iya ya jare. yo jebule kempitan jebule. Jajal saiki ngene Mas. Sampeyan ning isor sing buka harus sing Oh nutup. iya. Dadi kok lek wayang buka dhek nggih suara wedok, tembang lho tapi. Cie percil seneng cedak. Sajake kok menuik Ngono mah jare mah. Ngono mah jarene mah. Kudune manuhara sing ning isor nyapa awakmu. Aku pengen. Padune pengen. Lah pengen opo ngono. Ngono jarene gila. dah. Padune kepepet. Sampeyan nang seksi iki wae Mas Turcil. Aku kene. Nah, Mbak Menora sing kono dijokne engko. Nah, manut sikile manut leng ngatur Mas Turcil. Silo lho Cil silo. Wis ngono ae. Silo nyelentak aku malah. Rupa Enek sekakel iki. Tapi gedulanan. Pawi Betul nadane. tane Hebat. Ojo alon. Kaya wong nutup lawang wirut. Jadi kaya radio entek baterai. Kene rada ndedet dirungokne bareng-bareng. Enak iki gedulanan arek-arek cilik kena iki. Lah saja kurang banter potensi sini wis ketok ya. Lah kurang banter potensi sini wis kena di. Banterno. Endi to? Sing ngarep Cil, ngarep. Wah, ojo to Mas. Aja ngawur rek. lopot pisan Ngelih laras. Ngelih laras. Kena. kena pisan Jane iki piye to? Ojo dialoni langsung. Mbok iki ben basik ngono. yen gampang Apa ketok? luwe gampang Malah kaya anak kucing. Wow. Tak emper-emper iso kaya kirek Tapi kepepet. suatu kebanggaan multi talent lho. Lanang iso, gitu. Ngene lho Wedok Mas. iso. Menjadi waria itu jangan dipandang sebelah mata. Oke, ya, Seperti bener. itu kita kan Ya. yo sama-sama. Masa apa ki jenenge waria? Oh kayak banci kayak ngene, kayak gene begenggek ngene-ngene sorry. Sorry. Ya, sorry. Nek aku alhamdulillah Mas, aku nek dilok ning ngono ki lara ati. Iya. Aku mbiyen terane turut ngono kuwi, turut nek cara kene ndi Mas? Oh lah kene yo daerah Nungbolo. Oh, Gunung Bulu. Iya. Aku sorry alhamdulillah. Saiki wis gak ya. Alhamdulillah buka dhewe ning omah. Iya. Jadi wis Untung biacok ngono. Maksud iki buka toko ngono lho. Lah iya Mas. buka peracangan. Nah, kok pikiran iki aja negatif yang positif. Iya. Monggo Pak Eko menawi badhe tenggen kula. Alah. Nyapa? Nyapur. Tuku perancangan. Iya.
Menika ten mriku kathah karet. Karet gitu. Gloloten no. Ayo. Yen angel angel Wah, hebat nih. lang Iso Mas. Iso. Ae dhewe. Kuwi jenenge cengkok apa Mas? Cengkok kuwi jenenge cengkok road race. Oh, rotle. Jadi kitune menggok-menggok. tan kanati numbas Lah piye lah pakmu yo ngono. Anu maru-arai wong latah lho jenenge. Ngene-ngene iki ditorokne ngono. numbas Kaya kelokor kaya batu nitek to. Sing beri dhewe ndak pernah lagi pas nih. Pas no. Sik. Tan kena tinumbas balik niku. Tan kena Ati. tan kanati numbas arato jenang kula nggih Mbak Manuhara. Oh, dibukani saka orjen, dadi ben ketok urip campur sari. Lho, lha iki napa mau pun mati? Lho, Iya to. Maksudnya ngene lho. suwe-suwe Jo. aku ya sempremet. Semremet Maksudnya kan mau prei, dibacok ngono lho. cah iki. Dibacok Lah cengok. ya bener ya Mas ya. Nyapa? Lah ben urip lah mau apa? Tegese mati? mau iki prei. Prei. Libur Lho. sih. Oh, lah apa sekolah kok prei? Maksudnya ngene lho, Ra. Mandek sih, mandek Mau sih. ki mandek, saiki dikon mulai neh. Lah apa enek stopane? Ngene wis, penae cengelmu tak bacok apa piye saiki? Lho, lah apa nek arete? Loh, lah iki. Lah tak uti-uti ini ora keri apa? Keri, Mas. Ayo diaturake.